bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba padha-padha Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumpuk kualat tuh. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget kok kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh Garkaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan pokok